Halo, jumpa lagi di channel Cah Dolok Bakar Rejo. Kami siap menghibur kalian, para pemirsa. Semoga pemirsa suka sama vlog-vlogku iki ya, pemirsa. Ora turu, terus aku pemirsa nek ngene iki aku ki pengen iki turu ki lho. Ya kan nek wis 100 ngene iki lho pengene anu turu. Pamane nek setu ngono kae lho, setu ki aku ki turu niki anu suwe banget tenan. Kaya setu ki gawe apa ya, melepas capek kerja ngono ki. Yen wis dina setu ki pemirsa aku ki wis gak obah, ibarat no ngeleh kiki diempet iso tenang ubah banget ya tangi yuk gitu ambil tak nyemil lah anu gini atur mangan kerupuk gendar kong kampung gak bingi aku goreng kerupuk gendar karo anu kan asin tuh kan asin ini kita kosa prenik cek mampu yuk mahe. Mah kuwi cek mambu ikan ahen. Nangkalnya kamarku tak tutupi bae. Goreng ikan ahen kaya aku resepe. Ikan ahen ini mau ini ya asin banget. Mandang tak tentem nganggo banyak umbahan beras itu orang krosone asin tapi omahku yang mampu batak tenan omai malah batak batak yang nuki hilang batak boleh tak semprotin ngono mau rung situ kemampuan. Yo ikan hari ini nengi kan hari nak ya. Iki mau aku ya barang saya ngomah iki barang kok. Barang ngepel, barang gosok barang. Jadi ini nak satu sini ngantuk. Kok kira keturunan keturunan. Ambil rambak iki nganu ya. Pemirsa kerupuk gendar kan aku baru balik kampung kemarin aku baru wisuda yo aku mulai kampung terus aku balik ini ki nggawa kerupuk gendar iki tak goreng nek awan-awan ngene iki lho tak mil-mil ngono kuwi aku jadi cemilan anu kerupuk gendar pas wisuda dek tanggal 23 November aku pulang kampung toh. Oh iya kan pemirsa aku malah ora tak review foto keluargaku ya. Ora tak dadi foto keluargaku ya. Pas iku ki aku kentekan baterai. Dadi aku ki orang gawe vlog pas ning studio foto kuwi anu baterai kuwi sentek. Dadi aku ki orang gawe vlog nek kayak dadi hasilnya ki sebenarnya hasilnya ki apik banget lho, padang banget lho. Gawe foto ki 10. Yo tak kira nih ya pemirsa tiga i kita bingkene jebul-jebul ki ora lo tiga i bingkene ki siji tiga i bingkene ki siji ki sing liyo ki tuku dhewe yo pas kae bayar di studio iki 10 foto ki 500.000 malahan anu tak kira dibingke kabeh seneng-seneng ngono ta pikiranku yo ternyata ya ora tau kan kene ki wong katrok ora arti ya pemirsa. Enak banget iki kerupuk eh oke tak jelokno ya tipis-tipis iki lho kerupuk gendare wong kampung iki lho terus ombo-ombo iki ombo banget ini kerupuk iki lho pemirsa kerupuk gendare tipis ngene iki enak banget putih banget kaya rengginang iki enak banget iki pemirsa. Wis tau sing urung tau ngerti kerupuk gendar iki kerupuk gendare pemirsa. Iki enak banget tau. Kerupuk gendare. Iki kok ngapung. Enak banget nih, putih nek putih iki luwe empuk banget ini.
Pokoknya ini enak banget. Aku yo ora arti carane gawe, aku pernah gawe to. Pemirsa yo ora iso iki lho. Nek apa-apa tuh panganan kok Jawa iku seneng kabeh, apalagi kerupuk-kerupuk ngono ya, kerupuk gendar ngono to. Terusan gadung, aku yang gawa gadung tapi yo urung tak goreng. Tonggoku yo tak kei, dulurku yo tak kei yo doyan. Jadi anu digoreng langsung entek. Yo emang kan enak yo nek kong kampung iku ki panganane ben ben kerupuk gendar karo gadung ki enak. Wis tak dem-demno to. Ora nggawa akeh aku wegahe. Nek nggawa akeh-akeh dadak nggawa dus ning rene aku ki jan iki yo wegah yo pemirsa nek ning Jakarta ya aku kan numpak bis. Dadi niki kadang kan bis iku ki ora teko ning terminal ngono lho, medho dalan wis digeret-geret karo tukang ojek nek enek terminal. Ora nek terminal lah, tapi nek wis ngerti nek digeret-geret tukang ojek biasane Pak supir iku didono sing gak akeh ojek. Males sih ngono kuwi lho, aku nek teko Jakarta iki nggak wedhus iki digeret-geret urung nggawa koper kan digeret-geret rono rene ngono. Kan ya mending ki aku ki ya numpak Gojek kon nek ajak sore kan aku tekane sore. Jam jam 6 jam 7 bengi ngono lah. Ya aku mangkate kan esuk jam 10 jam 11 ngono. Aku nek teko bengi aku saiki wedi digeret ganu kok digeret-geret karo tukang anu, tukang ojek. Aku iki wedi saiki. Terus mang anu yo rada adoh terminal terminal ning omah iki ya adoh omah iki yo. Dadi ini aku iki wegah nggawa kardus gede-gede, nggak nak nggawa kardus yo, ngono lho. Iki agak medun, kok ngebis iki agak tangi turu, kok ngebis iki agak tangi turu kan ya ayu bayu pe yo ngila. Wong aku nek ngebis iki turu terus kan, ngombe antimo iku gawe turu. Dadi ne krasane anu turu eneng ning kasur omah bukan ning kas bukan ning bis ngono. Ya gek ayu bayu pon medun digeret-geret. Yo kadang yo ora sadar bareng nang Pak numpak bis iku ki anu kaya wong mabuk. Nek wis medun malah kaya lihat-lihat ngiyut ngono ku le pemirsa, biasa to wong perjalanan jauh. Saiki kan perjalanan ning kok kuwi iki sangang jam wis teko Jakarta. Ya wis ku, tapi yo digoret-geret ngono ki aku sing wegahe kuwi ya pemirsa. Digeret-geret mau wedok maneh yo kan. Nek wong lanang cek mending mau wedok geret-geret ya pemirsa karo ojek. Yo jadi aku nggak wa sitek yo ijek eneng kok tak goreng meneh nek udan-udan ngono kuwi pemirsa. Pokoknya aku nek Bali kampung ki pemirsa aku ki nggawa cemilan mbah apa mbah apa. Mbah apa ngono dadi nek kene enek kene yo tak ge cemilan ngene iki yo nek arep mangkat kerja ki wis tak goreng tak siapno. Engko nek pengen mangan yo tak jupuk nek enggak pengen mangan yo yo tak selehno ngono wae. Wong aku nek mangan kerupuk akeh-akeh anu anu langit-langit langit-langitku iki padha pecah-pecah ngono dadi malah gak enak madang dadi yo wis to yo setahun iki aku wis Bali ping telu ping pindo engko lebaran kan sedelo maneh engko Bali lebaran kan April wis lebaran ya pemirsa aku yo mudik meneh pokoknya iki senenge mudik gak mudik ki seneng banget ya neng kampung ki amor dulur-dulur ki akeh podo moro neng omah ngono ki lo pemirsa neng lebaran iku yo aku belanja nih yo wes akeh pemirsa nggo podo iku yo wes nggak belanja pemirsa wong aku melu arisan tadi neo nggak usah belanja yo ping wes Bali ping telu biasane setahun aku ki pulang sekali tau sekali ke Jakarta ki pulangnya sekali kerja ngono ya kerja ngelompok ke duit ya duit ya nggak ngumpul ngumpul lah ibu pemirsa meh pulang meneh jadi ketimbangnya ngantuk aku makan kerupuk gendar aku wis ngantuk iki nak jam semene emang aku ki wayahe iki jaluk wayah turu lho sok turu dhisik sak durunge apa kuwi sak durunge mangkat kerja ki aku ki turu engko ki lek kaget no lho jantanan iki agek jam 1 jek setengah jam meneh ya lumayan lah
Ngentekno kerupuk sak tombong. Sak tombong ya entek. Nah, pemirsa. Anu, mbokku sih mbokku iki gawe dhewe iki gede gak tuku. Lek mbiyen aku favorite karo rengginang. Nek kong kampung mesti aku oke harus tuku rengginang. Tuku rengginang ngono. Tak ke cemilan saiki ora aku pilih kerupuk gendar iki. Kerupuk gendar kan soalnya kan gurih enak ngono. Dadi aku pilih kerupuk gendar pemirsa. Ya wis engko disambung meneh kayane aku iki pengen turu. Yo 10 menit lah ngorek mangkat kerja pemirsa. Yo terima kasih ya pemirsa wis nonton vlog-vlogku. Jangan lupa di subscribe ya, di subscribe, like, komen, share pemirsa. Yo terima kasih sing wis ndelok tanpa di skip pemirsa. Yo sampai di sini dulu.